Sik to, Gong, kose. Kose. Aja nesana susih. Kuwi kok njur titik bangun. Ah, jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu sapa? Kae bakule tas pojokan kae wonge mblegentong dhewe pancen. Heeh. Wanto. Ha iya. Titik bangun. Heeh. Semari nganti kesel aku iki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Heeh. Mergo mung bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Gong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Mbangun Desa, ngono kuwi terus jok jejerke beda, ora ana tokoh-tokohe sing biasane, kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki engko critane? Ngono. Ene. Ngomong karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa Wanto ki sapa? Kowe karo Piyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresna ora. Ha iya. Ambek wis manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni iki ngene iki, Truk. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ning Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ye? Yo. Apa si Wanto ae dicor? Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Heeh.